Duet kali jenengan ngono. Oh ngaten. Coba iki ditampilke sik. Sik pundi? Genduk Yovika. Iki sik. Yo. Yovika sampean ngerti sing ndi? Yovika. Heeh, sing ndi? Ngerti lah. Yovika iki agem kocot kali. Heeh. Kuwi mbokku. Yo Mak Sina ora ana sing percaya. Wong piyayi sepuh kok jeneng Yovika. Ha iya. Sing pinggir dhewe mepet dalange nomor 2. Oh sing iki. Ah, ya nduk berdiri, Bu Sepoti ta, ya ta. Ya. Dijak omong-omongan, nek omong-omongan iki nyawang rai. Siap Mas Cange, siap. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Pak Jan. Nggih, sugeng dalu. Mas Uncek niku. Nek omong-omongan ki mata dengan mata, bibir dengan bibir. Ya. Siap Mas Cange, siap. Sugeng dalu, Mbak. Yop. Tika. Mripate niku teng mriki lho, Pak. Napa? Jenengan nameti napa? Sing mbok sawangi apa nek jagongan ki lambe karo lambe ora kok. Lah nggih jenengan mau tirosne lambe kali lambe. Mripat kali mripat. Lah iya. Rai karo rai ki adep-adepan kan ngoten to? Heeh. Lah nggih kula kan madhep mriki, niki kula nggih madhep rai kian. Jenengan niku ngadeg ngoten lho. Ngadeg. Mbak, Mbak, Punpol, Mbak. Punpol, Mbak. Mbok guyu to, Mbak, Mbak. Nyapa kok lagi petuk bisane brengat-brengut. Aja kok sawang cendheke sing penting kan rasane. Sing mbok sawang ki apa? Rai, Pak. Iki raine ning kene lho, raine ning kene. Iki mosok rai ngono kuwi. Iki ki rai kok. Rai apa? Rai lok. Lambemu. Lah ora saben wong itu demol e. Kan dadi rai lok ngono lho. Lah iya. Mbak. Nggih, dalem. Basa nyawang kene. Heeh. Ketok wayu. Wayu. Mau kan ketok semrawut. Nyepelekake ngono. Berarti dereng ngerti belakang kene malah pegel. Kok malah dikira naroda. Tapi tebe mawon, Mbak, nggih. Lah napa? Blangake den rakake ngono lho. Lah apa kok tak ngeten? Lah mboten sah. Mboten sah malah disobrok kok rebak malah cilaka. Selamat malam Mbak Yovika. Selamat malam Pak Uncek. Niki nek kula nek nimbali pripun? Didik. Terserah lah. Didik. Didik kena. Didik. Lek yo kena. Nggih, Dek. Lah nek tuwek men lek. Mas, Lah nek tuwek men jek semono mosok celuk lek. Gak apa-apa biasane lek. Jenengan iki kok koyo anu kuning ning omah to? Napa? Dolanan. Dolanan. Dolanan sing nang omah, dolanan apa to, Pak? Kene-kene iso di apa jenenge? Diputer. Diputer. Heeh. Tekan. Terus laku. Apa. Matur lho, Mbak. Matur. Dikirake boneka. Iya. Bopong. Ini bersama Mbak Yovika Mas Uncek. Asli saking pundi niki? Kula asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawinya mana? Ngawine pundi? Kula asli saking Bawu. Hah? Enak Saking pundi? Bawu. Bawu. Nggih. Ngawi apa nek bawu? Lho, jenengan kok mboten percaya to? Niku dusun nggih kula namine Bawu. Bawu. Nggih. Kecamatane Padas. oh iya, Kuwi arahe Bawu iki Padas. Nggih. Maksudnya kecamatan Padas, ngoten. Lah nggih, Bawu Padas. Ya. Iku lho. Niku nuwun sewu mboten karo niku nama tempat. Asli niku enten. Jenenge nggih niku. Dusune Bawu ngoten. Nggih. Enten Google Map niku enten. Ada, silahkan dibuka sendiri nanti lah muncul gambar. Gambare Terpampang nyata. gambar Bawu niku enten. Nggih, enten. Nah, sampean Mas Uncek, buka Google Map, dibuka, engko gambare nek ketok nyeremumuh ngono. Lho. Iki desamu ku ono apa kuwi? Kok ketok nyeremumuh ki ora tau Buat diresiki. dalange mboten nggih kula niku. Bersih asri.
Mosok disomu renek suket-sukete dipotong, mosok dipotong kabeh gitu. Boten rapi wong rajin kerja bak. Gotong royonge kuat. Betul. Ora sik wi arahe ngendi kok kota ngono, kota Ngawi ki ngendi arahe? Bisa Bawu iki. Kartonyono niku Nguetan. Wetan terus Terus ngidul. ngidul Pun. teko desa Bawu iki. Nggih. Umpama aku mampir to. Nggih. Entuk no, Pak. Oh iya sesuk aku tak mampir ning Bawukmu ya. Nggih, pareng mawon. Neng desa Bawu. Desa Bawuk. Lah iya ning desa Bawu. Lah kok kleru jenengan kok mampir ning bawukmu. Maksudnya bawa dusun nggih. Desa Maksudnya ning Bawuk. desa. Nah, ngoten kok. Dan jenengan pun buki mriki mbok tinarak nggih kula, Mbawu. Mbak, Dan apa? isin aku. Isin aku arep moro rono. Lah nyapa kok isin? Oh cilik kok. Masa cilik? Awake lho, awake cilik. cilik. Awake cilik arep rono pekiwuh aku. Cilik arek getek. Jikan kok kecek. Lah nggo apa dalan kucingku nek. Lumayan lho cilik. Iso kena nggo keri-keri kok digecek iki. Rumangsane. Masa satuil-tuil. Lah kirangan. Status napa, Mbak? Kula status jomblo. Jomblo. Nggih, Neng KTP tulisannya apa? belum kawin. Belum kawin. Lah Belum. nek sidengku pikir dhewe kan neng KTP kok tulisannya kawin terus ngono. Mosok enten. Lah Mosok KTP kok kawin terus yo. Kan aneh belum kawin karo kawin kok. Kok kawin terus. jadi kok. Iku tekono ngono nek mak anu. Kan iki kan bodolan. Kebetulan wedhus. Kurang wedhus maksudnya. Oh, dadi wedhuse kawin terus. Ya ya. Bayu suarane kok yapi. Amin. Isih jomblo. Nggih. Sampeyan mau duwe bojo niki piye Mas? Bola tak dol, Pak. Lah nek didol iki piye? Tidak. Dol suarane. Dol suarane. Wah, ketoke aku ndek bojo ngene iki. Uripku ki ora suwe ketok. Lah kok Lah sampe iya. Ya genah to, sing lanang we nyelekudis elik, sing wedok ayu. Ha dongane yoga-yoga karo tangga tepar kuwi prelek kae. Oh yo puncak iki modare kapan yo. tak mateni dhisik kok, Mas. Lho lho. Iya to kowe jenenge ora jodohan kok. Mamar mateni sik. Mbak Yovika nembang. Nggih, Napa apa? larasipun? Niki wonten panyuwunan menapa mboten? Niki dereng wonten. Lah monggo sak kersane jenengan. Sing kira-kira lagu sing sampeyan favorit napa? Nah, sing mbok seneng iki Nggih. wopo? Sing kira-kira menungso ra mudeng napa? Nah, iki. Iki demit kondangan. Kondangan. Sing kira-kira gandrung apa piye? Gandrung. Apa ki ya? Kalian Manut jenengan duel kalian jenengan. duet, Mbak. Duel ora duel. Nek Duel duel apa? ki jotosan. Anu, Pak, anu Iya. kula tak munggah mriki. Ya munggah kene ben ketok. Aku seneng kok. Heeh. Salahin, Nah, munggah kene tak cukuke. Nah. Waduh mak celingkrik. Aku akar mulate wis seneng aku. Kene ya nek kene. Ben Boten ketok. boten mriki. Ayo kene alah. Alah Ben mriki. pamirsa ben do ngertos ngono ben Anu, ketok. pun mriki Neng mawon. kono ae. Mriki mawon. Mengke kualat malah ra iso modot aku. Ora. Ibaratnya koyo wayang lho. Sampean wayang golek lho. Moh Pak, moh aku wayang golek. Yen wayang kulit apa wayang wong ngono gelem aku. Lah terus? Yen wayang wong kan jogete dhewe, joget Heeh. dhewe. Heeh. Wayang kulit kan jogetke tangane. Heeh. Lah wayang golek lho, Pak. Nggih. Kuwi prarisine ra ukur. Risine piye? Wah, jogetke dirogoh kok ngisor. Dah. Terus sing grogah aku. Wah. Sampean mapan lho. Kira-kira kuwi, Mbak Yovika. Ya iyalah. Nah, ya, kepake. Nanti mawon iki. Enggak. Tetep apik nang dhuwur tebok sampean. Ka apik nang kene iki. Nah, kene lho. Ah, ngono lho apik.
Apik ta? Bapak. Apik. Apik jenengan boten ngrasakne. Seneng aku. Iki wayang golek terus iki wayang kulit. Kula mriki mawon, Pak. Kene ae. Ya udah, ya kene. Wes, kaya demit. Nah, ada mriku yut-yut. Yut Golek panganan sak plokan ameng-ameng nyawa. Nah, iki wayange. Wayange limbu iki. Nggih, sing ngomong buta nggih sinten. Dijak omongan ibuke iki. Kesane mriku Kono sik. Ya. kemobul. Enake ngrungokne sindarane Mbak Yovika karo Udo. Kok nek etik Ojo inang. enak. Oh, ngoten. Angger mak tik gentesan. Nggih. Ning niki lho, Pak. Ngempet kula iki. Ngempet apa? Panase ra ukur. Lampu karo tengah buat kok. Karo tengah piye? Apa 1.500 Karo tengah. Ora apa. Ate lungguh men. Lah pripun kok ngadeg malah kaya padasan wudu napa pripun? Iki ki wancine salat kok kon wudu ra. Lah ki kula ngeten mawon. Apa cek iso minggu? Lah ra kita matir. Ayo dah, Mbak. Ya, Udo. Tik. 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 Seger roke sing maringi Pak Parjo. Pak Mario. Heeh, sampun nabi. Paringan to. Paringan. Ulakno ketok seger. Lah iya. Coinan ya. Tik. Ora iso jiblok iki. Tanganmu cilikan. Enggak iso jiblok. Kapan? Niki terus Pak nembangi. Terus nembang karo ngrungokne yo iki. Tik. Diketok sik. Ora iso jeglok. Tanganmu cembekan lho. Disembung apa ngono lho. Tik. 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 Alah boyak taktik-taktik arep barang. Tik. Arep barang mau taktik-taktik. Jenengan urek kecing kok. Kene lagi ngene wis didik. Dadi ya kepriyen lambe dik ngoten. Lah wis lak gedeng kok pengen udut aku kok ya. Wah, pas ora ngedik ki lho. Kesusu lah ngedik. Wah, enak tenan ya. Enak rokok. Ora tuku. Lah tuku wis ditekne ngono. Mbak, Nggih. dicik mboten? Iki lingguhe dicium sik. Dicium sik iki. Tik. Ora. Udut, Bu. Tik. Adem. Padha ibu. Apa cedake? Ning demokmu aja kono. Lah pripun? Iki lho apa kuwi? Iya, kowe yo meneng ae to, Bu. Nah. Lah karo libuke dhuwur libuke. Nah. Apik, Bu. Apik. Mbak. Nggih. Oh, gempon. Wis. Dereng.
Apa enek kemik ini kok metu kono lho. Iki lambene sampeyan pirang meter? Cek. Setengah meter, Pak. Masa cukup setengah meter? Cukup, mulake kula mak damelke seragam. Nek apa seragam sing kuning ngenten iki? Lah sing apa? Nggih abang, ireng apa. Lah nek kuning apa kuning? Kamu mah disentor wong. Kuning-kuning cek wong cilik kayak kuning. Lah wis bener no. Bang Sami Bener, sampeyan kak telah darah biru. Kok kraton. Mana? Ngerti ta? Boten. Sampeyan kak putrane Kiai Slamet. Oh, matur nuwun, Pak. Ya. Matur nuwun. Bener nang kuning. Nggih, senajan to kraton. Heeh. Yai Slamet. Heeh. Iki kebo lho, Pak. Lah iya kebu anak-anak letom kuning malih. Tik boten. Ora wis tekno. Ya. Tik. Wis mati. Lah salah. Aduh seneng aku. Seneng kacane. Kaya entuk dolanan. Kacane kaget ora seneng dolane. Ya ampun, malu grup iki dan kita ora gowo. Mare deg-degan. Dilanjutke langgame juga tak kene ya. Nggih manut langgame napa Mbak Yopi? Nggih, langsung Bika. ngenteni mau. Ngenteni. Oke. Ngenteni sinten? Ngenteni aku? Yo coba. Ketoke anakku mati, sampeyan kowe rakyat. Lho mergo Lah sik kono. aja ngono kuwi to. Lho dongake kacane mati, ora mati-mati. Panjang umur ya, Pak. Amin amin amin. Ya. Panjang umur. Ngenteni kaaturaken. Sumangga agung rasa. Rasa. Yuk, terus. Yo joget. Joget sih. Kene tak tulis sih iki. Nah. Kayak wayang golek tadi. Aku tuh rokok lagi. Yes, suaranya Mbak Yopi Kabi. Sip, Masuk lah. masuk. Masuk. Wantene sae
Bayi nyayu. Iya. Seneng. Sampai ora sampean kok aku barang yo seneng. Tiba. Sampean wetone apa ta, Duk? Wetone apa sampean? Ben diitung makku. Ning Wetone apa? Ajeng apa? Kelahiran tahun pinten sampean? Kulo to, Pak. Heeh. nggih jenengan kelahiran tahun 2002. Paing Paing niku napa? Jumat. Jumat paing. dinane Selasa. Selasa paing. Selasa paing. Alah, jenengan wetone napa? Aku minggu paing, padha paing iki. Oh, ora cocok. Gak cocok. Gak Sampean, cocok. sampean apa? Kula kliwon. Kliwon. Kliwon karo paing Oh, cocok niku. cocok. Cocok. Cocoke. Senajan to kaya Tom and Jerry. Heeh. Yen iso ngliwati kuwi godhone, Heeh. kuwi insyaallah uripe bakal mulya. Ngono lho yen kliwon karo paing. Lah ning ku yoga ku terus ndongakne sampean muda. Alah aku modar kok tak cek bun-bunane to. Ora yen paing iki rekoso wae. Rekosone piye? Alah lah, paing iki mesti bualake ra ukur. Oh, ketika Yen Messi. yen jaluk kok sakdet-sakdet kudu. Tutu. Kudu Iso. Temen wong kula niku lho sabar. Oh, sabar. Yo ngomong ngene sabar halus. Wis dadi di anak siji. Walah wong lanang ra dipoyo. Walah wong wedok plerok ane tau ora. Ayo. Soale aku Pak karo paing ya. Wah, padha to, Pak. Dadah. Halo, Mbak. Suwuk, Duk. Duk Yovika duduk dulu. Nah, iki sampean tak gandengke sinden setengah kopling. Dan niku sinden apa? Pledhok kok setengah Setengah kopling. kopling. Sampean turun. Nah, Nggih. dijemput. Oh, Kayak sinden sinden pikir dhewe ya. setengah kopling Setengah niku kopling. kedah dijemput. Heeh no. Oh, niku lempah ta niku. Ora. Nah, ya, turun. Medhot dhewe iso ora? Saged. Ya coba kaya ngopo? Kaya ngopo? Iso ora? Ya, Saged. iso ora? Silah, amin. Nah, ya dijemput sik kae. Sinden setengah kopling kae. Matur lho sing ngendangi dan raket kok. Sak pola-pola iku dikerjani. Ya. Iki urung. Dijemput. Sing putih to? Sing kuwi pikir dhewe gede dhuwur. Oh niki to. Heeh. Oh, ketake mesu karo kowe ketake. Budhe. Polatan budhe das. Lah kok budhe? Dan gede. Lah terus pripun? Pak D. Lho dandan ngeten kok Pak D. Nah, Budhe. Nah. Katuran jumeneng nggih. Ya, Saged jumeneng to. Monggo diajeng. Dianjing garwanipun tiyang kathah yayi. Jumeneng. Wah, Piye to, Mas? Aku kenal to, Mas. balik biasane iki sing ngedepi ngono kok. Wah, repot tenan. Lepok.
Gangguan. Ya iya. Mas Ucak, Dalam. iki ana nawala. Nggih. Nyuwun lagu setunggal kapilut kalih caping gunung dijengglengke 3 pepiling request Pak Atmono. Nah menika Mbah Atmono. Sangoni 300. Alhamdulillah. 300 engko bagi 3. Bagi 3 pripun? Jenengan 100, itu 100, 100. Kalau boten sah. Enggak usah. Boten sah. Niku dilebetke nggih tas mawon. Ngono. Kas Agung Rasa. Engko timbangane Mary ya, jagone ra entuk, sing iki ra entuk. Nggih. Duwe becik tak kantong dhewe ngene iki. Kok katimbang ngoten boten niku waduh Mary. Dalange bayare akeh kok nampa saweran kan cilaka. Cilaka. Penake kersane boten wonten kecemburuan sosial. Heeh. Niku mangke disedekahke ning anak cacat mawon. Terus Mongko sing nang kene iki sing anak cacat iki sapa? Kula kalih niku. Kuwi cacat apa nggih? Yen kula genah cetha cacat fisik Heeh. boten kurang. Heeh. Niku kan cacat mental. aduh. Ini ya toh, Mas. Mas Ucak. Iya dianjing. Sik ganti niki sing rada banter enak to. Sopo ya? Kepiye ta iki? Lah kowe mau kepiye nyaket to? Iya. Panjenengane ngono pek lambi kuku. Lah kono mau Panjenengane nimbali aku jur ngono lho. lah kowe mau aku kan yo ngrungokke sliramu nyaket to pun tai ngono. Nyanyi, Mas. Oh yayi. Krungu tai. Iki wis cilik, muter budak. Ada. Kita ngerti asmane sinten niku. Piye yayi? Paring asma. Yo. Iku rek yayi. Indira. Indira. Indira menika sakit putih. Iya ngawi. Ngawine boten mesti. Boten mesti. Mbak Yofi kan genah cetha mbawu. Jenengan kok ngawi yang boten mesti pripun to? Lah nggih. Lho, ngawine putih. Boten kadang teng anu sing ngarep iki. Terus apa di foto ki? Ngawine jare. Oh, kuwi mau ngerti. Ngawine kuwadingan, Mas. Nah, ngono lho desane. Aku bingung. Enggak. Aku nak ngomong bener bingung aku. Aku menungso ini rumah saya piala bergilir. Lah kaya anu lho, Mas, bener-bener iki aku bingung lah nuwat. Iku kepleset iki. Ala paling geblak Iku gigi Joplang boten to, Pak. geblak-blek kok tak solo nambah niu. Kene rada budur. Nah, Wes, nah. iso ra ae lah, Mas. Kowe koyo kucing iki. Astagfirullah. Elek-elek ngene ya titah Gusti wujude ya menungso. Lah cangking ngene lho. Lah piye ya? Ya Pak, nganti ki tangan. Nganti kok ngene Kesuwen dan satu-satu. sacet-sacet kowe lho kau kucela dilati kowe kok malah. Aku mau dibilang. Alah malah. Aku yang enggak mau. Karena lidahku pendek. Ya udah aku yang bilang kalau gitu. Halo. Niki pripun Pak anu? Yo. Niki wonten pamundutan saking Pak Atmono. Nah, menika samping gunung jeglengke nggih. Ya, jeglengke. Yo, Lo jeglene iki. nggih no. Mas Ucek jenggleng Mbak Indira. Kuat matur gon ora kan. Kuate kuat. Aku cilik nek normal. Masa kok jegleng? Lah rumah sama Apa apa piye kok iso? Ngerti ya asli lho, Mas. asli apa? Asli desa. Aduh, udah malam, dapat satu hitam lagi. Aja koyo muka-muka kan, Mas. Nanti Ora. aku ini terus kaya tadi. Bodoh ya. Ora ana priya liya aku bapak jenengan kan aku. Semono uga kanggoku ora ana wanita liya kajaba. Tenan Ya ya. mung bojoku dhewe. Berarti jenengan tresno karo aku ya, Mas Uga. Ora. Piye
Piye kok jarine Tresno, tresno. tenan ya, Mas? Tenan. Nek aku jajal ciuman to. Nah, dalah. Kaya anu ngono kae lho, Mas. Kaya nek wis kawan iki dikepuk apa? Ojo neng kene dia. Ya ngapa? Peke wong di sawah tamu. Wingi kowe tak kecut. Nah, kowe terus panomu bluduk kowe. Yo ora kok ya ndok. Ngono lho, Mas. Ya aku pengen ngono. Merem sih. Piye ta? Merem. Wah, Kok beda to, Mas? Beda. Ngene lho, Mas. Oh. Kuwi jenenge tandha tresno ki ngono. Piye, rasane piye? Aku bedino di ngono kuwi lho. Anggere mayang diketuki ngono kuwi. jenengan Heeh, lah sinden kok ngecup dalang kok jenggote nyokrok apa lari rung dicukur kok piye. kiri-kiri piye? Ya. Nyuwun sewu biung sange. Heeh. Basa aku ngambung maksud kok ngambung nyambik. Ya ampun. Terus sak kajukku. Astagfirullah. Oke, Dan. Ya, cetok. Ya Allah. Tapi itu Mas. Larung gunamu yo padha ngene kene kok. Ayo, Ya, tak jegleng ya. sampai gunung digleng. Ya, siap, siap. Apike sampean mencolot kok kene, Breng ngono mencolot kok kene. Mas, kira-kira BPJS ya. Keblak belak niu bar. Ora sate. Ora ya Mas Ora. ya. Coba jenengane kaya apa? Manut dalange. Lho. Dalang ki ibarate ki Gusti Allah katon. Ah. Awake Oh. dhewe ki mung umate. Oh. Jadi manut dalange. Manut ngene iki lho, profesional ngene iki. Lah, teling-teling. Ketuk-ketik. Ya. Mar. Ah. Ya. Saben bengi. Plindadet. Eh. Kok plindandet piye to, Plindadet Mas? iki lho. Sekarane niku. Plindandet kok plindandet. Ini kok plindandet. Kok plindandet kok so. Oh, tuli dangdut tok. Plindandet. Oh, tuli dangdut. Nah. Ya, terjun. Awas. Kok gak pas ki piye to, Mas? Kok ora pas ki piye to? Nesle. Yo pisanan kok. Pisarnya begini sih. Nesle. Oh. Jadi ngomong lagi. Gak parah makan ya. Oke. Yen mamajan. Yen mamajan. Yen apa ya ini sudah diogok-ogok? Anu kok tali nang buri to. Kok roh? Mak segajul. Lah aku diwarai karo mae sinak kuwi lho, Mas. Piye sing marai piye? Bri iki nek nyinggeni anumu tawanan ning gula gede jak. Ibu turuti. Tak kok wali benda tak kuawet ning gula tak belut. Nek nek kowe ki lalen lho. Lawan iki. Lah kenane wingi yo mbok tali ngono. Dek kowe terus nguyuh. Mburi enak wong mbok uyuhi malah. Kira jenengan kan yang buriku kok. Lah nek burine terus uyuhi. Lah yo aku nek burimu. Lah jepas to. Manganggo. Yo. Yo. Bur. Yo. Ya. Iki kok gak munggah kena to? Aku sesuk kaya cempe ya. Enak buri kok. Ini kok obat to, Mas? Obat apa? Ben tinggi iki lho. Obat apa? Obat apik.
Mau coba tablet marai tinggi. Iki kaya kok garangan arep nyekel pitik. Jenggleng ki lho. Lah ya biasa. Mimi wadahmu ki lho biasa bae. Lho piye wong yar jenggleng wong ayu kok. Mbak kira aku garangan kok. Wah jenggleng wong azu ki dadi ki yo kudu semangat. Ajine piye? Azu. Ajine piye? Azu. Saking ayune dadi azu. Lho. Oh berarti kono aku asune kono grike berarti. Nanti ki sithik kewan tok. Kune. Allah. Kok ngarepe ramune. Ramuni to. Jajal masuk jak dicoba karo iki muni gak? Jajal karo iki. Undang dep. Oh muni kok sitoke muni gak. Nah, sitoke neh. Iki. Kusik. Piye. Nek ajeng jenggleng ki ya kudu anu to. Piye? Tata krama. Tata kramane piye? Amit sewu yang nguti. Ajeng jenggleng. Ajeng ngersake jenggleng. Gentung Duh, enggak muni. Oh, enggak muni. tak muni kok. Sarkas. Aduh. Kok masuk otak sama. Yo, kiai sepuh kok. Oh. Sudah sanggup keluar sama Bauti. Keluar kesanguni Bauti iki lho. Loh. Iki pitrah botone kok, Pak. Heeh. Kok ana tulisane Tulisannya apa? Jagelan. Lho berarti duduk wi. Kudu. Wi dagelan iki nggonku. Lah iya. Aku jagelan kok. Lah iya dagelane Yang sama nyangkut. dagelane kok ta? Iya. Oh iya. Sama kan senjene. Oh iya. Pacitan kok kecitan. 12. Ku duduk painan. Masina. Masinah painan. Ganti ta. Ora ganti jenenge Masinah. Kuwi dulu Mas Galak ngene yo. Galak ngene yo. Ora. Ngengkel itu aku kudu jiwiti ae kok. Ngene. Duh. Tularan becak. Lah kok dene konsinden. Oh, Apa enek becong kok setugel. Iki sing arep yang sapa? Ora tukang son mendem apa hereng lho. Lama. Oh. Ya. Mas Kresna, Iya. aku nyang masuk keri deh. Sik wi gawenane apa gawenane? Gawenane. Apa? Gawenane nek iki. Diriokne ya. Oke, matur. Ya ya. Ditandani sik. Langsung sih. Ya. Ditandani sik.
Dandan sik. Kesane Oh, juga cek ya, yo. Yo juga cek. Kanggo gantungan. Gantungan enak ora? Gowo ora? Nah, yo. Gantungane di Dinggo sik gantungane. Ya. Lah dalah. Piye koprolmu lek gak teko iki piye? Kok gak kaprol ta? Aku ora reokan. Ora reokan arep jujur balik kok angel. Tak benak nang goyang wae. Piye Yo yo kan nek carane piye? carane. Heeh. Engko diwarai Mbak Indira. Tadi bar jelok perong nek aku Ora kok iso. carane piye? Yo carane yo ngreya apa meh? Yo Nah, coba Mbak Indira, ayo coba. Ya, Contoni. ya, ya, Dicontoni sik. Ya. Digo no kan? Digo no gantungane. Ojo dhuwur-dhuwur. Sikilmu mletek kabeh ketok. Oh, copot kabeh, dicopot kabeh. Oh, sambune Oh, dicopot. oh, dicopot kabeh. Oh. Oh, copot. Oh. Arep salto, arep salto, arep salto. Aku kene kok mbok jejeg. Ora, kene ngadep tengah kene. Nah, ya. Bu, copot kabeh. Kok aja duga ngono. Ya. Nganggo jungkir ora? Yo ngaku no. Lah yo jungkir balik mau contone piye lho? Ditani yo. Iya. Iya, weh. Wes lucaki gendas. Beh wis maneh wedang utah. Wis ora carane ta? Kowe wis ngombe awit mau. Aku ora ngombe kok kutake. Wis ora carane ta? Urung lho kaya ngono ki lho. Aku nyawang gelas kutah kowe mau lho. Berarti kok nyontoni meh? Ya iya. Ya Allah. Ya lah, Mas. Ngombe urung kok. Ayo coba. Oh, mau kalah saingan. Bisa ta? Oh iya iya. Seto. Olah ger. Nek nguyu aja ning kono. Kene lah nek nguyu. Ndang yo. Ayo nggo jungkir. Yo masih, Mas.
Piye mau yo ngono? Yo mas, kok Mas. Piye ta? Ora ngrasake nggo iki kok. Apa? Aku ngempet lah aku. Leginya. Abakku balik kok. Lah kuwi nek bolongan iki ada kon moto lho. Wah, Terus sanggup piye wae. Yo gak ngono ae yo. Iki Mas. Saedan. Piye to? Ora ngrasake kacane. Ngono ke boyo singkile lho. Lah iya, kok yo sikal lho. Singkil apa? Lah apa? Wanekku mbok cekot to. Cara cekot tenan. Kok tak ngono ae ganti senep ora wae kok. Ngono kan begini ta, Mas? Enek. Masalah Enek ora ketan cilik enek nyok. Kayak apa kayak? betul jenengan pribot Tasnya kayak apa isinya? telas. Eno maneh. Saya kan bingung kan katanya apa kan? Ada kata gajah. Yo ngono ki pantes ora. Apa? Ono. Aku kok. Yo iso. Yo ora. Jadi kita ya Sedeng. Ayo. Ya dalah. Boy, ayo. piye? Api dah. gajah. Gajah. Binatang yang amat besar. Iya. Telinganya 2, lalenya panjang. Kalau berbunyi, ya lagi. Kamu nih. Maksudnya yo muni ngono. Belale. Masa belale itu muni ngono kuwi to, Mas? Yo, anu. Pijet to, Mas. Sampai rumah. Anu, kowe ngayang kok. Ngayang. Ngayang tuh bro. Gitu. Heeh. Iya, bisa. Bisa. Sumpah aku. Jangan kapan gajah. Oh, lagi laline keri. Tiga masuk lagi ya, coba. Ya. Golek panas samplokan koyo pola kok kono-kono. Yes, Mas. Lae. Latihan. Ini buatmu Wadon. Sartono. Sarto aku. None ramelok. Oh, none ramelok. Loro. Dilanjut ke. Katur bahat mono nggih, wau dawuhipun. Nggih, katur Mbah Atmono. Ya. Wilujeng midhatan.
Matur suwun, Byong Sangi. Terima kasih. Duk di Apa? lula mau. Mau Dari apa? bagian 3. Yo kelingan Duk aja. kelingan to. Sampeyan Oke, 100 Mas terima Ucek kasih. 100. Nah. Mas Ucek dikai 100 ora mbok sak dhewe. Estu dong. Ya, Astu suka no. mah. Boten siap damel tas agung roko. Ora kasih suka. Kasih suka. Tenang Alhamdulillah. aja. Iki lho. Kabeh kok dirampok ora. Piye to iki piye to iki? Lah ya duit tanggone Mas Agung saweran 300 dibagi 3. Heeh. Mas Agung 100, aku 100 jenengan 100. 100. Ya, 100. Nah,
Sampai ngasih duit, wis tau nyekel duit 100, Mas. Wis, lah aku sing urung tak gawani, aku urung tau. Matur suwun Mas Agus. Mas Agus. Syukur lah wek. Syukur. Mas Agus kok Mas Agus. Kowe ketoke bar karo Agus kowe ketoke. Ora, aku betul melok kami frontalan. Sosolen. Kami Ya sosolen. kuwi yo karepku. Sos frontalan. Engko dikekne yo ora mesakne cah cilik dikek kabeh. Ora apa-apa. Kedame berubah. Bukan. Petang subuh. Kedang sembuh. Entar. Mas Ujat, ini masih ada 3 siden. Oke. Mbak Tuti, Mbak Titis, karo Mbak sapa lali aku? Mbak Titis. Laila. Nah, yuk Laila. berdiri Laila ya. Jago. Dikeroyok telu pisan ben. Oke, siap dong. Ya, ya. Melu Mbak Ya, Tuti, toh? Mbak Laila, Mbak Pipis. Titis ora pipis. Selamat malam Mbak Tuti, Selamat malam Mas Musik kita. Uncak. Iya. Mbak Laila. Laila. Mbak Laila. Nggih. Putih Mbak asli Mbak. Pulang dia ngawi. Nggih, ngawi. Mbak Tuti gimana? Ngawi masa lali, sama kan tahu karo aku toh, masa lali. Gak boleh begitu. Apa-apa wi. Sampeyan wis tau mampir sampean liwat guri omah bengi-bengi kayak ngeterke aku. Ini kok senes kula. Lah sapa ya cilik kaya kowe kok? Girang-girang nih kata. Heeh. Kata buri omah nih kata. Kok senes kula. Lah terus sapa? Kayak asu liwat tuh. Lah sampeyan kok? Masa aku kok. Lali mesti yang bar petok Indira mesti lali. Lali ya Mbak. Ya Aja sepura. sok ngono kuwi. Ya sepurane Mbak. Sampeyan ngopo mon karo aku kok ngunjukne katok wae iki ngopo katoke? Ngotrok. Ngotrok. Kene, sampeyan rasa wedi iki jinak kabeh wong telu iki. Ayo ya wis tenang wae. Heeh, wis rene rasa wedi coba khawatir. Iki wis wong wedok paling penak-penak iki. Heeh. Katoke dicepot dhisik, mau aku nek ngene iki. Ndak ketok gondal gandul. Nah, dicepot. Heeh. Nek mau sampean nganggo pampers kok lho kok malah kaya ngene. Nek mau sampean pipis ora? Pun Wes. Oh, gak nganggo pampers. boten. Lah ning ndi mau pipis aku ora ngerti kok. Salah. Dan Topine gak kuwi. Nek kalau ndelok ibu apa kok iso nganggo topi. Lah ya wis apik to. itu apa-apa dek ra bener. Nah, topine kuwi sing pantes iki. Lah topine dinggo. Jasmu dhewe. Wis diomongin karo ibu nek nusul iki ya sing apik ngono. Heeh. Boten Susu aku. ora? Boten. Boten. Tobrot. Kandhane ojo ben ora rewel iki nggo bodot. Nah, iki. Nggih, Bu. Kudu manut karo wong tuwa. Nek gak kok tak olehke tak lebokke neh lho engko. Ambok ndang. Wedake ngono. Ini diwedake. Wis ben kok iki tok ganteng. Kene iki lho ajae ben. Nah. Wong anak sinden kok nusul mbokne mergawe kok rupane elit. Nah, kene Bu. Yang beli jajan. Aku ganteng, Bu. Ganteng anake sapa to iki? Ibu. Heeh, piye-piye njaluk apa le? Mie, Bu. Kue. Bu. Aja ngisi-ngisi. Kok nek piye-piye. Pake matine kapan? Ndek mau sampean rene mau sangu apa? Boten sangu. Nang njaluk
Sing anu kono. Kono lho sing bawa bapak kok. Ah, ibu iki ngajari elek. Kowe mau tak kudang sok gede pengen dadi apa nang? Maling no. Lho kok maling? Nguntik lho. Oh, pengen dadi apa? Nguntik lho. Mandi. Pengen dadi mantri. Mantri. Heeh, terus kowe pengen nyontek sapa, Le? Nguntik iki. Mbak Tuti, Pripun? ini permintaan request dari Pak Atmono Pepeling. Ya, apa pilih? disembadani. Langsung ya Mbak Tuti ya. Wes Oke. Semandoro kok ditutup nih goro-goro. Goro-goro kesini tau Mas Ansat? Tidak. Mungkin jenengan. Lho kok goro-goro. Tadi ya. Tancep ayo tesih. Wih, lokmen. Ya, Nggih tesih. tenan. Hah? Bisa semi banyak ini loh. Nggih. Ya boten tesih ajeng tok budi to. Ya, ya. Yuk, dados ki Pepeling tak kuntak. Ya.
Duduk dulu. Nah, Mas Ujak, Nggih. ini juga di live streaming YouTube HVS Sragen, Mas. Leres. Sound system Margo Mulyo. Matur nuwun. Saking Karangpandan. Nggih, lan uga di streaming Kadang Pulau WMC saking Bojonegoro, Ngrambe, Nggih. kadang-kadang WMC. Lumintu nggih. Nggih, live streaming. Nggih, Lumintu. Nggih. Terus Malik, terus Ngatang-ngatang. Nggih, niki wonten pambutan melih haplosan Tiara Bidadari Surga Merayu Tuhan lagu wajib. Nggih, mengke pas goro-goro Mas Ucek nggih. Siap-siap. Nggih, mengke goro-goro melih nggih. Siap-siap, Mas. Nggih, Siap nggih. nggih, siap, terima kasih. Ayo Nduk Semandara kok dibajuke ana goro-goro. Ha iya Mak. Yo tak dereke mlaku lon-lonan Mak. Ayo Nduk. Cara dino nirgagona soretan padang kasoran pagare porname Karya witena